Lah nyapa wong kae? Wis, mending aku tak jegur jembatan Congor kene. Dek Roma. Aduh. Aku mau kok yo goblok to. Wis kabel jenis instrumen kok tak dilati. Yo geblak kuwi to. Untung ae ra bongko aku ki meng. Aduh. Kaya geblek ngono barang. Oh, wis angel, angel. Angel, angel. Hah? Apa ki? Arep belainyan dineh kowe. Sik tomat, sing sabar. Ra sabar-sabaran, wis entek sabarku. Bantai sapa sing entekne? Wis rasa nglawak kowe. Iya yo, Mat. Tapi colong dhisik to. Wis ayo pitung ning kono. Tambahane katok ki lho. Ah, kesuwen. Iki to. Sik tomat. Ora pisan pindho man kowe ngapusi aku. Sik tomat. Kudune sing nesu ki aku. Lah kok iso iki lho? Aku kan wis ngomong to. Mat aku coba tinggal. Lah bos aku balik kowe aneh no. Lah sapa sing ninggal? Kowe lek tak bengoki ra semaur blas. Ki ngene lho, Mat. Gimana aku nguyuh plus ngising nang kali. Jadi aku mbok bengoki ra krungu no. Lah kowe gak krungu apa kopoken? Aku bengoki awakmu karo jengek-jengek. Maksud Mat? Wis rasa kakean alasan ndi utangmu. Piye ya, Mat? Aduh duitku tak ngene kipas angin kae. Lah terus piye iki, Man? Yo kapan-kapan lho, Mat, nek pas aku di duit. Wis, Man, aku ora percaya blas karo omonganmu. Saiki ngene, Man, iso gak iso kipas angin ki kudu tak gawa. Minangka tak jaminan. Yo aja to, Mat. Nek kipas anginku mbok gawa, lah terus kiko aku kipasan gawe apa, Kowe dhewe to. Hawane panasnya koyo ngene. Aku ora ngurus, Man. Mbah awakmu arepe ote-ote, mbah arepe udo, dudu urusanku. Terus piye ki? Awakmu karo gombes iki padha dene, Man. Tak ditagih mbublet ae. Sing alasane lara untu lah, tindase mumet lah. Lah nyapa ora potel pisan. Oh iya, Mat. Bener omonganmu. Patra gombas iki pokoke wong ruwet tok. Alah, padha ruwete ngelokno wong. Alah, gawa-gawa ning kono, Mat. Kadar kipas angin rusak kok. Lah tapi terus piye ki ngurus aku karo genuk? Alah, pikir kari ya. Ngene iki gara-gara candos kemang to. Dalan luluhku iso dibunteti. Ngene iki malah kecer kabeh nyang katok. Wis. Dan pegel aku. Salahku kowe teko ninggal aku lan anakmu tanpa masa Dedet. Gek canono manopo iki lho. Yamene barang wis tang ting.
Ngono kuwi ketok-ketokan kowe calumuh. Lumuh piye teman? Bermain musik kuwi ya sangat bermanfaat bagi banyak orang mangsamu. Ge manfaate opo, Man, bayangno ya. Umpamane ning donya ki lho enek musik, dah neo sepine koyo apa? Sepine kuburan lo kalah. Iya, Det. Coba mune kuwi ayo musik sing wis kondang to. Dadi nek manfaate. Lah basa kowe wi lho. Tang ting tok kok. Wong sing ngrungokne kok gak malah sedih. Tangting piye teman? Iki lho aku gawe lagu, sapa ngerti sok mben pas didol. Ge sing gelem nuku sapa, Ya sapa ngerti teman? Wong bermimpi kan yo oleh. Yo, Lendet. Sapa to sing gak ngoleh wong ngipi iki? Lah iya. Lah engko lek ngipi murung dadi kenyataan, kowe balik turu neh. Kenapa? Yo ngipimu ben iso sampe dadi kenyataan to. Wis mbuh man. Ancane kowe iki kedien angel lho dijak maju. Angel piye to? Ngene lho, Det. Awak dhewe rasa muluk-muluk. Saiki piye carane usaha ben ampre cepet oleh duit. Cepet ngolehne duit ya apa ya man? Nah, ngene man. Umpamane awake dhewe ngamen piye? Ngamen. Yo aja ngamen to, Det. Lah terus harga diriku tak sereng ndi, Lah halah. Lah kowe ket biyen apa duwe harga diri to? Gak. Lah iya. Rumangsamu no. Iku lek perlu tangga apa gak yo isin aku. Lah napa to kok isine? Wong dhewe ra maling. Lah wong sing malinge duit MM-an, triliunan ngono ke lah wong ora duwe isin. Nyapa dhewe kok isine? Sopo iki? Wong maling dhuwit sakmono briyane ora ndek isini. Alah, ya wong-wong kae lah man. Gaene malingi duwite rakyat. Apa yo duwe isin wi? Oh nek wong-wong kuwi rasa mbok omongne, Det. Patrane rai gedhek. Dadi rane wong wis pasang betek. Lah kok koyo pite dibedheki barang. Patrah yo yo. Lah ngono andene kok yo isin dijak ngamen. Wis, Det. Saiki aku gak isin ngamen. Sing penting ngadu duit to. Kadar gak malinge kok. Lah ya ngono lho man. Ya wis ayo ndang budal no. Ayo. Oke man. Man. Kingko ngene. Laguku tak nyanyekne, ya toh. Sapa ngerti nek produksi liwat minat karo laguku. Terus dituku. Udah seneng aku. Beh. Kayak produser ndi to, Det. Sing kelayapan turu rata nih. Mingko lho sing liwat duduk produser. Tapi produser lho yo. Ya sapa ngerti to man. Wong rezekine wong kok sak paran-paran. Oke, Sel. Oh, Dik Romelah. Kowe pancen tega tenan karo aku. Tak rewangi nyambut gawe isu awan sore bengi. Panas gak aro panas, udan gak aro udan. Endas tak nggo sikil. Sikil tak nggo ndas. Kuwi kabeh kanggo sapa to, Dik? Yo kanggo kowe to. Lah kok kowe malah minggat karo lanangan liya. Patrah yo asu kok. Berarti perjuangan aku selama ini sia-sia no, Dik. Lah nyapa wong kae? Wis, mending aku tak jegur jembatan Congor kene. Dik Romelah. Aduh. Eleng Kang, eleng istighfar. Wes gak sampe melu wae. Ini loh Kang, semua masalah pasti ada jalan keluar ya. Ora kudu ngene iki carane. Ora iso, Mas. Lu kudu panggilan ngene carane. Kang, dadi wong lanang aja cepet ati. Wong lanang kuwi dawa jangkae. Dalan sing ditempuh ngene iki mau lho, gak bener.
trimokno awakmu perkara wedokan lho, ndek rewangi bunuh diri. Berarti pikiran aneh cek, Kang. Lak trimakno kowe pengen ngene, Kang. Engko bengi melu aku. 50.000 munggah pindho. Sik to, Mas. Sing dimasalah karo wedane sapa, Ya kowe kuwi to. Elingo ya, Kang. Soto, rawon, sate, kuwi jek enak. Apa meneh sego padang. Enak lho ra umum. Ngono arep ndek rewangi bunuh diri. Sok tahu kowe iki. Ngomong ya sok tahu. Rumangsamu lak wis bar mati penak ya. Nek kono jejak disidang karo malaikat barang, Kang. Iya lak ndang mati we. Lah lak umpama sikilmu tok sing ceklek. Pokal wis soro. Sapa sing arep bunuh diri? Lah terus kowe nyapa kok anguk-anguk ning kene iki mung? Ngene lho, Mas. Iki mah aku syuting film. Syuting film. Halo. Jantok jarane kowe iki, Mas. Ora genah selak udan apa piye? Malah mbok ganggu. Ndang dikatok kono lah. Betul. Sepurane Mas nggih, lak kula ganggu. Wis Mas sama tutuk neneh. Lah iki tak unggahne apa munggah dhewe sampean? Wis, ora usah. Munggah to kono lho. Wis. Kadung aktingku tak apik-apik. Lah kok enek gangguan. Ngene iki aku malah lali neh no. Dan jantuk jarano. Son, Kowe iki to? Tahu iki. Son, Kowe iki to? Tahu iki. Terus kowe nyapa kok anguk-anguk ning